Udah ya, pulang ya. Pulang. Iya, ayo. Makasih ya, aku udah diajak main seharian, diajak ngopi, beli ini itu. Santai aja, aman aja. Tapi aku mau tanya kok, Om. Tanya apa? Kamu aslinya sayang gak sih sama aku, jujur? Goblok. Gak sayang aku mbak kon. Roh, nak kewaplok ini helmnya, ini helmnya. Wes, mari ini kon gawe helm dhewe mulai dhewe Mbak Ger Mak Gojek gak usah bareng aku gak sayang mbak, gak cinta mbak kon aku. Roh. Kon roh apa sih aku nyedeki kon? Apa, Om? Aku kasih sayang mbak ibumu, roh. Sama ibuku? Iya, aku seneng mbak ibumu, aku kon nyedeki kon mek gawe apa? Mek gawe caper tok nang ibumu. Soalnya aku sayang mbak ibumu, aku gak seneng kon. Roh tak gak kon? Berarti kamu Wah, suka oke. tante-tante? Oh suka, tante-tante apa meneh rondo 5 anak barep kabeh ngono. Anak 5 barep kabeh iso weneng aku tambahan kuinis-kinis ngono apa meneh. Kurang puas kon, kurang puas. Seneng mbek bapakmu pisan aku. Biasa aja ngantangi manuk. Kurang puas maneh. Seneng mbek buyutmu iku lho, oyot-oyot iku lho. Iya. Oyot-oyot iku tambah seneng aku kuinis-kinis kok iku. Apa? Sama oyotku akeh bisa. Loh, ya jelas iku lek iku pasti aku makanya aku seneng mbek oyotmu, gak seneng mbek kon. Kon iku aku gak cinta mbek kon mulai wis ndang. Kok iso sih? Kok iso sih, kok iso kon iku sing kok iso sih. Kon iku tak tukang mangan, tak tukang ngombe, tak tukang kopi tak kayak seneng. Ngomong sih sayang tak. Rai mpen tak kuwaplok lho, Ro. Tapi kamu beneran sayang sama mamaku? Utakmu iku nang sih, utakmu iku. Pikiran, sumpah, utak dipecah si taek iki.